Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangan jajan ning pinggir sumur, muga-muga warga dusun bakalan panjang umur, amin Allahumma. Mangan jajan ning pinggir sawah, muga-muga sedaya warga bakalan saya barokah, amin Allahumma. Yo melu ndongakne ora kowe? Ya muka dimasik to. Lah iya melok paling gak iki muka main ning Jombang iki kutane kutha santri. yo. Paling gak piyantun bakalan kene ya akeh sing religi. Urung-urung wis pantun. Lho mergo seneng kok. Ora ngerti aku dandan ning mburi ngono. Nggone sapa? Ning daleme Pak Edi. Saanane jajan ombenan disugone aku. Bareng bar lah kok kon bayar. Oh. Lah wong kuwi lho warung nggih Bu nggih. Lah aku ya apa ngerti wong lagi sowan rene pisan. Lah wong didasarne pirang-pirang kok ndak ngerti to. Kono ayo salam karo mukadimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, sampeyan iki salam ora cengengesan iki apa to? Salam kuwi sunah kanggo sing ngucapne, wajib kanggo sing jawab. Dijak salam malah cengengesan. Nek yo ketor kene ben jajal salam ngiras-ngiras mukadimah karo warga bakalan coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten lho apik. Iki lho jelas ki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sik. Kene. Halo sik ketoke nek sing selewah iki coba balenono. Bismillahirrahmanirrahim. Iki awal pambuka coba. Alhamdulillahirabbil alamin. Wujud syukur marang Gusti Allah. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah iki lho. Waalaikumsalam. Kleru iki goblok iki. Iki kleru iki. Bener beta Mas. Iki lho tak warai yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala asrofil ambiyai iki lho. Nganggo ambiya blok goblok iki kok. Oh iya, ora ki ambiak ya. Ora iki kok Ngerti ngono nggo ambiak dhewe aku mau jadi. oh cahidian iki kok iki. Alhamdulillah sowan teng kene. Bakalan Mas. Desane apa Mas? Iki wonten dusun Pulurjo. Kecamatane Ndi iki Bu? Oh dusun bakal. Dusun Bakalan Desa Pulurjo, Kecamatane Ngoro, Kabupaten Jombang, Jawa Timur, sing dadi Pakwo. Ya apa Mas? Pak Mutah. Lah iki kok ngawur iki. Pakmu tadi nggih Pak Mutadi. Piyayine gua bagus gagah dhuwur. Bagus apa lemu lho gede dhuwur. Kiki Lah kuwi kancaku lho, Pak Mutadi iki garwane Putri. Pakmu tadi kok daleme Daleme iki lho, kene iki lho. Iya ngerti. Taute iki. Iki garwane Putri ku yo lemu ya. sik to. Padha. Aku kok nggumun kowe iki omahmu Tuban. Pakmu tadi ki daleme kene Bakalan kok iso kandha kowe kanca besti lho. Dusun Bakalan itu dusun yang terdiri dari 3 RW, 11 RT, jumlah penduduknya 2249, rondone 167. Sik to Kiki. Ora ngono dagelan kok apa rondo Bakalan barang lho. Lah piye to? Pak Wo iku putrane Pak Bayan Yatimin. Apal aku Karo Pakmu tadi Pak Wo. lho kanca plek biyen sadurunge dadi kami tuwa. Ben bengi karo aku Pak Mutadi ning Dang Sewu karo Tambi ora tau mulih. Ngawur apa goblok iki. Seneng kowe. Piye? Apik apa ora ndase? Kaya apa? Kaya apa? Upin-ipin. Iki ora upin-ipin. Lah apa? Latur-latur. Kowe malah siramu bebuka ini kok cilok lho iki kok. Wong Pak Wo lapo kok yak-yakan teko Dang Sewu barang ki lho. Ning kono Pak Wo itu memberikan penyuluhan atau sosialisasi.
bahwa Kabupaten Jombang itu bersih dari yang namanya prostitusi, komplek lokalisasi ora ono. Betul Mas pancen. Jombang ora ono saiki komplek ora ono. Heeh. Mergo saiki zamane online. Luwih cepet. Tak ngawur iki lho. Wedan iki. Ngesorene kabeh Jombang adalah kota santri bersih dari segalanya, termasuk pekat penyakit masyarakat. Lah kuwi lho Mas. Ngepasi Mas, malam hari ini adalah malam tirakatan pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia. Karo sedekah bumi utawa bersih dusun. Mula awake dhewe bersyukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala dipun paringi rejeki kathah barokah tur melimpah. Mung iso ndedonga Mas karo warga Bakalan muga-muga sakpungkure bersih desa wargane sedaya diparingi sehat. Sing petani tandurane dadi tandurane melimpah ruah panene akeh iki sing kanggo petani. Muga-muga sing duwe sing dadi bocah cilik-cilik lulus sekolahe pinter nggone sekolah. Betul bolo. Wong iki ndonga ora adil kok njaluk kon ngamini. Lho ndonga ya apik, ndongane apik apa ora? Ya sewu Bu, niki donga sing ora adil aja diamini. Jenengan niku ketoke didongakne, tapi asline nyenyek. Kok ngenyek tak dongakne ya pas lho, Be. Kowe ndongakno sing petani muga-muga apa? Panene akeh entuke. Kuwi lak sing duwe sawah. Lah sing ra sawah, mbak dongakno ngono ku, apa ora nelongso ning ati? Apa rumah samu sing rawuh iki di sawah kabeh? Durung karuan kami tuwae bengkoke digadekne kok. Lho. Ngapa digadekne iki? Donga itu sing adil. Lah kudune ndongakno kanggo petani piye jajal? Donga sing apik kuwi paling gak muga-muga sing duwe sawah panenane akeh hasilnya melimpah ruah. Dene sing ora ndek sawah, insyaallah tahun ngarep iso tuku sawah. Kuwi lagi adil. Lah niki jenengan amini bener. Kowe kok bolak-balik kok omah minta iki lho, Ki. Lho, piye to kek kudu iki donga sing bener. Jadi kanggo petani dongane kuwi ya. Heeh lah. Panen akeh kuwi aja mung ndongakne tok, tapi ya berusaha. Piye panene akeh paling gak oleh nandure sing bener, oleh ndaute sing apik, oleh kedos ya sing bener, banyoni ya sing apik rabuk aja nganti telat. Kuwi mesti panenane akeh. Kowe iki lho kok ngandani wong mergaemu selain dadi dagelan ya ora iso dadi petani lho ya, Mbak ya. Kowe kok ngarani iso nandur pari iki lho. Aku wingi entuk borongan Daud. Lho. Kowe kok Daud iki lho? Daud gone lurahku 2 dina bayaran 350. Spesial Bu. Wong dagelane, Bu. Kowe kayamu sedina 2 dina? 2 dina 350. Ya pas no. Pas piye? Lho cocok kuwi bayaran wis akeh kuwi. Bayarane akeh 2 dina aku Daud bayaran 350, 4 dina aku ra kok berkatokan. Lho, sik to. Lah kok 4 dina ora kok berkatokan ki lho. Lah kowe ora ngerti bareng Daud iku area pusat gawatel ora umum. Ya bapak-bapak ibu-ibu sing ngerti Daud ki mesti ngrasakne. Heeh. Dadi area pusat iki gatel. Iya tel 4 dina ora katokan Mas aku sarungan tok. Lah terus akhirnya aku gregeten bengi-bengi sarung tak buka blek. Aku njukuk wedak erosin. oh wedak gatel. Wedak gatel sing rupane putih kuwi. Tak tabir-tabir piur. Awadem Mas. Piye rasane Mas? Rasane kaya dijunjung Tuhan. Apa dijunjung Tuhan iki lho? Saking enake. Saking enake. Yo. Mas Kabul ora percaya. Lha piye? Sampeyan kan campur sari laris. Gak tau prei. Lungguh dodok terus sosok kene kan panas. Kene krasa panas engko bengi mulih sampeyan sarungan. Langsung peneno wedak erosin. Plek terus fotonen kok ngarep. Piye? Wah, gambare kaya Anoman Gogodo. Wedan iku jenenge. Wong anomane ya pas lho Mas ndongakno nek aku pancen kanggo petani rada salah. Nek kanggone bocah cilik kan ya pas to. Sing bocah cilik muga-muga pinter, sekolahe sukses dadi pegawe. Lho. Kowe malah, iki donga rada gak diamini. Dongakno cah cilik muga-muga sekolahe pinter, sukses dadi pegawe. Ya apa ora? Kuwi lak sing duwe anak. Lah sing wis nikah pirang-pirang tahun rong diparingi momongan. Ngelongso Mas ning ati sampeyan dongakno ngono kuwi. Ora ngono dongaku kok ora enek benere belas to, Be. Lho,
Dongakne kuwi sing komplit, sing kagungan putra, muga-muga dadi saleh lan salehah, sekolahe pinter, sampeyan dadi sing iso miguna tumrap nusa bangsa agama lan wong tuwa. Sing urung duwe putra, muga-muga ndang cepet kagungan putra, berusaha dengan dua cara. Oh, dua metode. Lewat medis dan juga alternatif. Nek sing medis upama pengen ndang duwe anak lewat medis piye Mas carane? Enggak periksa ning gone dokter kandungan. Memperkuat kandungan utawa kok sing kakung diparingi obat untuk memperkuat janin, kesuburan. Dadi diombe isuk siji, sore lore. Halus to. Siji sore lore. Sore. Esok siji sore lore. Wis ora ngombe obat ta, ora ngombe obat. Pakai lewat medis. Iya, iku nek sing medis carane ngombe obat esuk siji sore sore lore karo kandungan. Loro sore. Wis to. Sore loro. Sore loro iku nek ngombe obat medis. Nek sing alternatif piye carane bendang duwe anak? Umpama iki sapa dia iki. Dia iki rung duwe anak ya. Wis rabi tapi rung duwe anak. Ya rung duwe anak. Iso lewat medis sing kedua alternatif. Sing alternatif Mas iku diurut. Oh dipijet Bu. Pijet gundulmu. Pijet ya malah dadi. Jare diurut ra dipijet ya Mas ya, dipijet. Diurut iku ora dipijet. Lah diapakne Mas? Diurut iku mesti bar karo bojone terus karo aku, terus karo awakmu, karo tukang kendang, terakhir Pak Wo. Mesti dadi. Kuwi anake ra kaya ula weling iku kok. Penting meteng kuwi ra ngerti. Oh cah edan iki kok. Omong bojomu sesuk kon ngurut ya. Aku terus lagi kowe ya. Edian iki ngono lho carane koso. Ya muga-muga Mas berkah barokah kanggo warga kene iki. Awujud tasakuran tawa bersih dusun. Bersih dusun iki padha karo sedekah Mas, wujud syukuran iki sono dalile Mas. Apa? Iki kanggo warga kene ya sedaya warga masyarakat Bakalan. La isakartum la azidanakum wala ingkafartum inna adabila sadik. Wong sing gelem syukur bakal ditambah nikmate. Dene wong sing kufur bakal ana adab sing luwih gedhe utawa luwih perih. Kok guyang-guyu ora mudeng kowe dalil ngene iki. Pucet. Gasmu gundul ya ora roh kowe iki. Ngenyek. Dalilmu la isakartum la azidanakum wala ingkafartum inna adabila sadik. Sedekahul azim. Wah. Wong iki lek cengoh ya ngono kuwi lho. Cengoh piye kowe ora ngerti aku omahku Tuban. Lho, lah nek Tuban kene Mas. Tuban iki bumi wali kowe ngerti to ora? Sing kirok Masjid Agung Jombang iki sapa? Kowe mesti. Kaset. Lho. Tak cwaduk yo nyapa kok kaset mbok omongne lho iki. Kowe ngono lho. Ora nyapa. Wujude bersih desa Mas utawa sedekah bumi anandofatu minal iman, kebersihan sebagian dari iman. Ngresiki jiwa lan ragane utawa bumine. Ki padha karo sedekah nyenengke wong akeh. Wong sing gelem sedekah lamun kowe ikhlas 10.000 didadekke 100.000. 100.000 kok mbok sedekahke ikhlas dadi 1 yuta ngono kuwi Mas. 1 yuta disedekahne ikhlas. Ikhlas dadi 10 yuta. Oh, dadi nek buat dhuwit ku syaratnya sing penting ikhlas. Niki aku percaya Mas. Piye? Wingi aku buat dhuwit 1.000 ikhlas dadi 60.000. Loh, mbok kok masjid mesti. Ngapa tanggoku gereja kabeh kok? Anak yatim piatu. Kei 1.000 ya isin. Lah kok 1.000 lho iso dadi swidak lho. Tak tukokno nomor. Entuk Mas. Sayang kope kok kleru jane entuk 300 aku. Sik to. Dagelan iki nyuwun sewu Pak Polisi niki Pak Polisi. Kowe ngapa to njeluk polisi barang? Kuwi ngono jenenge pekat ya Mas. Kowe ngerti pekat apa ora? Ngerti. Pekat kuwi apa? Penyakit masyarakat. Lah wis gene wis ngerti. Siji acarane bersih dusun, sing nomor 2 pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-79 dengan tema utawa semboyan logo Nusantara Baru Indonesia Maju. Ora paham kowe iki? Ngapa? Ora mudeng ora dong. Ora ngerti 79. Ya, artine ngerti apa ora? 79 kuwi apa? Ora ngerti 79. Berarti kula jelasne Ibu. Iya. 79 kuwi apa to? 79 niku nek dijumlahkan 16 gitu. 16 niku nomere tawon. Lho sik to. Lah iki kowe iki kocok iki cah cilik-cilik malah mbok warai elek lho iki mbok ajari elek lho iki. Lho iki ra melek, iki aku nyonto karo Pak
Pak Wo. Pak Wo lah nek kowe kenal panitia kene pura ketua panitia. Lho Pak Pokari. Pokari mbahmu kono. Pak Ponari. Ponari Pokari. Ya Pak Ponari ku seneng ngombe Pokari sweet. Pak Ponari Pak Pokari lho. Jadi 79 itu bukan usia yang sangat lama, tapi betul. Usia yang pendek. Loh, kok Indonesia itu dijajah Belanda 350 tahun. Kuwi rungokne. Iya ya, Be. Kowe kok ngewangi to yo? Indonesia 350 tahun lagi kalah. Londo ngerti kalah karo sapa? Londo kalah karo sapa, Be? As. Iki bledruna iki wegah aku. Kowe mesti arep 41 iki kok dadine iki kok. Ora, dadi mendoakan apa meneh iki hajate loro bersih dusun karo pitulasan. Yo, paling gak awake dhewe iki main ning Jombang bersolawat. Lho, kowe selawat iso piye? Ngapa ora iso? Ngerti kowe ndongakne karo warga kene muga-muga entuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Yo iso to Mas. Diparingi umur panjang, rezeki ingkang kathah selawat. Yo iya to. Wong loro dol tinuku, Mas. Oke, Iso kowe. selawat anu nadane Mas. G. La ade genduk deno santri lulusan ponggo Isi perawan durung tau ketemu tak rewang ide kerja bangunan. Wis tau ditapuk karo banci. Wis tau borong? Durung iki. Anu tulung tapukan Mas iki, Bang. Lah iki apa baji to kowe? Sampean baji ya, Pak? Selawatan biasa kok. Ya, sekarang. Suara wae kene beju kene. Nah. Berat piye to kok berat iki? Pira, Mas? Nah. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Geng kowe iki wis gundul cengah tuweke kok koclok kowe iki. Nyapa ten nasi-nasi? Dagelane pepira iki? Loro. Wong loro bayarane sing akeh dhewe sapa? Aku. Kok padha. Ora iso kowe ngono kok. Terus nyapa karemu? Jenenge iki dol tinuku, Mas. Wong loro iki duet. Dol tinuku nek kowe sing adol, aku sing tuku. Nek aku sing adol, kowe Sing utang. tuku. Ora ndek duit ya utang. Dol tinuku nek aku pas selawatan ngene iki kowe terus nyaut. Goblok iki apa? Lah ora ngerti. Ini. Dadi nek pakai selawatan Nyaut ki gundul ki kok brengosem koyo lele. dadi nek pakai selawatan terus tak sawung. Ya. Ora Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibi. Dagelan tuwek kok kocluk lho iki. Lah jare kok nyaut. Maksudnya saut ora ngangge tanganmu ya nyuk munyuk. Lah gaya apa? Ngangge lambe. Oh, bro. Saut nganggo Nyaute ra entuk gawe. ora nganggo tangan. Nyaute gawe. Nganggawe lambing. Oh, gak bayar lah. Bayar mbahmu lho bayar. Ora ya? Ora. Oke. Eling-eling nyaute ngangge apa, Bro? Aku telung wulan rasikatan wae, Dek. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah.
Kowe lesene nyapa to? Wis dagelo dhewe kowe golek grup liyane lho. Jare nyaute nggih lambe. Maksudnya ra lambem kuwi iki kok. Alah bebe kok dagelan kok edan iki lho. Mase TikTokan to. TikTokan. Ora omong. Ora tau TikTokan kuwi apa iki kok. Tahu aku Facebook aku. Oh, mumer. Aku aplikasi ini tak apal siji. Apa, Mas? Melicet. Ndak boleh ngono kuwi kok. Aja ngono ya. Ala yasin habibillah. Urung-urung iki lho. Kok ngarep to? Salatullah salamullah ala Tuhan. Ya pintere ya Allah pintere. Bocah kok pintere ngene ya ampun. Gemes. Kok bocah hari pintere kene. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Iya. Bocah kok pintere ngene ya. Aku kok gemes. Bocah kok pintere ngene. Juara kowe. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Iya. Itu Solawat ket mau kok jeri ya. Dirungane wong akeh kowe ndang selawat. udah ini mbok ya. Iso ya wis ya. Tenan ya. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah Ala yasin habibillah. Jeng. iso ya. Penake dadi Pak Lurah. Enak pancen benulan kok gaji ora enake aku ya gelem dadi lurah. Dul, kowe tak donya modar ki kok. Nyapa to? Kowe iki dol tinuku aku dadi lurah kowe nyaut apa ngono? Kon piye? Purwakandi ya Mas ya. Nek aku kawitane I kowe jawabmu ya I. Ngono ra omong. Dagelan kok omong ae lho iki kok. Kudu ngono tek ngisor lak tak nggo catetan. Catetan yo. Penake dadi Pak Lurah. Saben dina sregep ibadah. Terus tumindake lurus dan terarah. Insya Allah iso tindak Mekah. Amin. Kuwi nek sing lurah seneng nanggap campur sari. Lho, nek ra tau nanggap ya ora tindak Mekah. Lah kene to Mas. Kaya lurah kene lho, nanggap campur sari terus ya Bu ya. Mesti sampeyan tidak Mekah ngono. Lah tong lurahmu mbok didongane munggah Mekah Madinah ngono kuwi munggah. Aku dongane lurahku munggah terus ditapuk cangkem kowe. Lho, paling seneng to Mas seorang lurah didongane munggah kaji Mekah Madinah lho Mas. Lurahku nesu kok. Lah nyapa kok nesu? Lah lurahku agamane Kristen. Kowe mbok diomongne sik to ndul gundul iki. Ngerti ya. Apa enak dadi kami tuwa. Ora sambak tabuhi. Aku mikir kowe nek taktuk. Iki lho mikirke blesek aku ora bayaran lho. Ayo, Tenang wae. iki rambut wis ra kuat kukul lho Mas, perkara mikir. Ora mikir dagel kok ya Be ya. Mikir apa? Mikir Bang Mekar. Kok guyu Be. Kok kene melu Bang Mekar kabeh lho. Kowe anggota to, Bu? Iki bukaan bayare dina Selasa padha karo ngenku. Iya, wis ning pira kowe? Penake dadi Bang Mekar. Tak tonyo nyapa Bang Mekar iku. Kami tuwa. Penake dadi Kami tuwa. saben dina sregep ndedonga. Sregep donga lan sregep kerja. Margane entuk bengkok ombol. Wah iya. Kami tuwa kudu ndek bengkok, ora ndek bengkok ya bosok, Mas. Masuk. Masuk. Pakmu tadi ya. Kamu tadi duwe akeh ya, Pak ya. Bojone lombemu putri. Iya. Bojone piye bojone? Oh iya. Ayo.
buah. Kami tuwa dibantu Bapak Bayan. Oh iki tak api-api. Ya Pak gini. Bayan iki Pak Pak Wo. Oh iya. Kowe yo ngerti donatur sing paling akeh Pak Bayan. ini kok betul etok kita, Bi. Penake dadi Pak Bayan. Salate ora ketinggalan. Berpikir untuk masa depan, insya Allah uripe mapan. Amin. Pak Yatimin. Iya didumakno muga-muga uripe mapan. Pak Yatimin bapake Pak Wo. Iya. Lah Pak Wo bojone Putri Bodi. Iya. Ora usah ngono. Tau wongi wis. Iya. Ora ngerti aku isin nek ora ngerti. Kowe iki nggenmu dandan iya. Rasane dandanmu ki ning kono lho, Be. Pak Bayan dibantu Bapak RT. Kerjane abot ra ono bayarane. RT sak. Iya. Apa maneh yen pas bantuan BLT sing diwenehi mesti kowe iku lho iki sing ngomong iki lho sing ngomong. Kowe dadi musuh karo RT kowe ya. Tibake ngene. Piye? Musuh RT iki. Iki Iya, dadi pas bantuan BLT lah ya sing diwenehi mesti dulure dhewe. Aku wong ora tau dikek apa-apa belas. Kuwi mesti lho lambene modot mesti. ora layakan kok mang apa ki omong ae tibake iki musuh RT to, Be. Musuh RT iki. Coba nek bantuan operasi diwenehi iki. Lah kene Wis kene ra diwenehi to nggenku ya. tapi nek RT kene ora kok, Be. RT kene ora apik. Pak Pitoyo NB-ne ya apik. Apik. RT kene ya apik. Lah sing bentuman BRT sing diwene dulure dhewe ku RT ndi, Be? RT nggenku. RT mbiyenmu ya ngono kuwi to. Heeh, nek ana bantuan BLT sing diwenehi dulure dhewe. Tapi ana tarikan iuran sing ditarik dhisik mesti wargane. Nek RT makane picek to. Sik to. Nek kene ora. Iki lho semara iki lho. Jajal takoki kene. Musuh RT kuwi yo. Mas, kene yo ora jajal takoki. Mriki mboten nggih Pak nggih. Sik kene Be, kene. Aku ora percaya karo wedok-wedok iki karo. Iki musuh RT kabeh. Iki lho iki boleh RT kabeh iki. Mriki mboten nggih Pak nggih. Pak. Pojok kene. Kene. Pak. Mboten iki nyaten, mboten kok karo ngene. Ora nek RT kene ora apik kabeh kok. Mbah Modin gawean yang terpuji. Nyapa nduk kalau Mudin? Kowe iki ngawur to, Be? Lho kene ku perangkat Mudin ping dongane. Modin iki gaweane abot lho, Be. Mbah Mudin Gawean yang terpuji. gaweane ngurusi wong mati. Yen nganti ra ana wong mati, sesuk-esuk RT ku tak pateni. Ngawur ki kula iki. RT ngenteni BLT lho. Wedan iki ora kena nggo contoh ngene iki. Lah nyapa ndukane Mudin barang kuwi? Modin ki gaweane abot, Be. Abot apa? Modin ki nenek wong mati siji nalkemke. Apa ki ngedusi ki gaweane Modin. Terus apa neh? Arep tasya ki Modin nandukke wong nikah ki Modin, Be. Nek ora enek Modin ora mlaku. Berangkat ke jenazah? Yo Modin. Piye njal Mudin kene berangkat? Pamane enek wong mati nggih. Heeh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun marak sowan dumateng ngersanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Mudin apa kuwi lho? Ya pas yo ndongane apa ki? Mudin mriki nggih ngaten niku, Bu. Nek berangkat jenazah. Innalillahi wa ngaten niku. Alah kok beda karo nggonku. Lho lah nek nggonmu piye, Be? Nggenku sing dadi Mudin kuwi bekase MC dangdut, MC orkes. Pensiun dadi Mudin. Heeh. Nek ndongane ya ora kalem niku MC dangdut. Lek ndongane piye? Sapa sing mati? Pamane Suto. Dongane kok innalillahi langsung ngrungokne ngantuk no. Ya ki Mudin ngen kowe bekas MC dangdut kok. Piye? Sapa sing mati? Suto. Hadirnya bareng-bareng dalam keadaan yang berduka kali ini. Ini dan. Bapak, Ibu, adik, berkajian semuanya, kita hadir di sini untuk menyaksikan kepulangan almarhum yang terakhir. Siapa dia? Ya Allah. Yo, kita sambut mayit yang satu ini. Modin koclok. Ada gandengnya Jawa Timur si Suto. Ganjil toh. Yuk, kita berangkatkan Suto sambil disekop bersama New Palapa. Oh no.
Cetajiat terus mudine kocok. tapi mati saiki mudine. Bar nyarno pisan terus mati. Mudin kok ora ngerti lho. Iki mau acarane bersih dusun, Mas. Dusun. Iki sing nomor 2 pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia. Apa sing mbok paringke kanggo bangsane awake dhewe sing wis merdeka ping 79, Mas? Indonesia itu merdeka bukan karena hadiah tapi karena perjuangan para pahlawan. Betul. Jasuke. Jasuke. Coba. Jas merah. Jas merah. Kok Jasuke? Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Para pejuang berjuang mengusir penjajah, mengorbankan jiwa dan raga hanya untuk sejengkal kemerdekaan Republik Indonesia. Merdeka! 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 Weh, merdeka! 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 Weh, merdeka! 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 Gondol. Bo ndak melu-melu aku. Anak RT yo, anak RT. Panci bener dek iki gondol Merdeka kok gundul. Saking semangate be. Heeh. Mula awake dhewe ku ora iso menehi apa-apa, jangan lupa dengan pahlawan para pejuang-pejuang sing wis gugur mendahului kita. Betul. Mula kowe ngerti ra arep menehi apa paling enggak iki ngepasi pengetan hari ulang tahun, iki kan malam tirakatan. Iya. Deklamasi. Sorak kowe. Ra iso aku. Deklamasi lho, Be. Ra iso. Nyapa kon deklamasi? Deklamasi lho kaya aku iki lho. Kowe iso? Ya iso to, Mas. Deklamasi. Diringnya apa iki? Ya paling enggak ya lagu-lagu perjuangan apa lagu-lagu nasional to, Be. Aku tak iringi aku ya. Yo. Kamu jadi deklamasi aku sing ngiringi. Mbak, masih bersama dengan mayat yang satu ini? Kowe tak tonyo lho, Keng. Aku kok tak iringi biola iki lho, biola. biola apa beliau? Nyok balik. Biola balik. Tak iringi. Ora tonyo nek kleru lho ya. Ya malah cirit saiki. Serius lho iki kok. Apa judulnya kowe? Pahlawanku to, Be. Lagunya perjuangan nasional ya. Pahlawanku. Indonesia. Pahlawanku, kau korbankan jiwa ragamu demi Ibu Pertiwi. Dari Sabang sampai Merauke, kau korbankan demi tanah airku. Tetesan darah, tetesan keringat untuk bangsa ini. Ya, keren ngomong. Pahlawanku, akan ku kenang jasa-jasamu dari saya, Cak Selindru. Wes. Telu seketnya dawa-dawa to, Be. Iki masalah lagu deklamasi dawa. Lah nek ngono aku yo iso. Lho, mek citik wae kok. lho iya paling gak iki titik piye to? Citik apa mek ngomong. Kowe muni citik piye? Citik kok citik iki kok. Sik to, kene aku kan pahlawanku. Nek mongko ning gone duko kene, iki aja pahlawanku to, Be. Kan acarane loro. Siji hari ulang tahun Republik Indonesia, sing nomor 2 iki bersih dusun. Mongko sing kagungan dusun iku Pak Kami Tuwa Muhtadi. Kaya ngucapne Pak Muhtadi to. Mosok ana deklamasi ke Pak Muhtadi. Pak Muhtadi ku ora pahlawan. Tapi kan desa, Be. Iya, Pak Muhtadi Kami Tuwa. Bojone putri sing umul lho. Kuwi lho tamu. Tapi ku Pak Muhtadi sing duwe wilayah kene kowe ndak ditanggap mbok lho keku. Iki aku deklamasi kanggo Pak Muhtadi. Pak Muhtadi. Oke. Ini Yo. Pak Muhtadi. Kowe ketoke kancane iki yo iki. Iki penting apik. Sing apik semangat lho. Siapa ya? Yo. Pak Muhtadi. Abang biru lampune disko. Pak Muhtadi senengane ning gone disko. Awakku rodek
mikir bojo loro. Pakmu tadi rencanane bojone loro. Bojo sing enom. Bojo sing enom Jalo disayang. mergo awake cilik jaluk disayang. Bojone sing tuwa putri. Apa? Ya dong apa? Kowe ku lambemu iki lho. Mosok iringane kok abang bojo loro. Lah kowe ora apa lagu lah. Kamu tadi ku setia. Bojone siji. Mergo berumah tangga kuwi cukup Sesuai program pemerintah. apa program? 2 istri 1 anak. Kuwi untuk kamu tadi. Si halus. Satu istri 2 anak iku. Kabeh iki ngomong mulo kleru. Lah ya kok sop abang biru. Liyane ora iso to? Oh, sing semangat. Mars. Oh iya. Iya. Mosok mangapunten lho Pakmu tadi jenengan bojone setunggal nggih Pakmu tadi nggih. Putri nggih. Sing piye? Iya. Sing Mars ya be ya. Pakmu tadi. Manuke cucak rawa. Pakmu tadi senengane manuk. Cucak rawa dawa buntute. Pakmu tadi manuke dawa. Buntute sing akeh wulune. Pakmu tadi manuke ulune akeh. Yen digoyang Goyang ser ulune manuke Pakmu tadi blodol dhewe. Angel dijawab karo kowe iki angel iki. Tak karo mending karo penyanyi. Lho, sik. Lho, ngapa? Saya dia iki. Wah, nek pah. Nek iki no wah tukar tambah karo bojoku tombok vario siji wani aku iki. Ya kewanine wong bojomu sikile penceng kok. Masa bojo sikile ngene. Kira penceng. Apa? Latihan TikTok lho. Tak kira penceng lho. Ya perkenalan B, pepatah sudah mengatakan tak kenal maka tak Maka tak Amplang. tak kaya. kenal itu. Iya to ya wek Dik. Nyuwun sewu Mbak Yu. Wilit sing dalu. Paring asma sinten Cayu? Kula Dia Sekar. Sapa jenenge? Dia Sekar. Dia Sekar. Iya. Dia Sekar. Kowe iki to sing diaran Dia Sekar. Mbak Dia Sekar niki sampean to? Injih, kula. Mbak Dia Sekar niki daleme pundi? Kula saking Tulungagung, Mas. Lho sampean iki Tulungagung? Iya Tulungagung kok iki. Aku tak ngerti nek sampean iki Tulungagung. Heeh, Mas. Nyuwun sewu Mbak Sekar. Injih. Mbak Sekar sampun kagungan garwa napa dereng? Dereng. Mbak Sekar iki durung duwe bojo? Iya. Kenalane kaya pitik ngendok. Mbok kenalane biasa to. Ya tapi lato-lato kok mbok bresne kono. Ben salahe. Kenapa to, Mas? Kenalanku paling gak sopan santun unggah-unggah akeh cah cilik-cilik ning kene. Jangan memberikan contoh yang buruk. Anu boleh bertanya namanya siapa ya tadi? Saya apa, Mas? Iya, Saya dia, Mas. dia. Iya. Lah dia rumahnya mana? Saya Tulungagung, Mas. Masa ta? Iya. Kok guyang-guyu tak wambung malah nih. Ya ampun, Mas. Aku isin nang ambung Ngapo isin? Aku malu, Mas. Panjang aku seneng wong wedok, sing wong lanang sing kundel kaya sampean kuwi lho, Mas. Apa iya ta? Tenan yakin ora nek wong lanang sing tak tresnani nek ora wong kundel kaya sampean iku. Paribasane donya akhirat ya wong kundel. Bocahe mesti setia, bagus, gagah piteksa ya wong kundel. Wong kundel iku lho, Mas, apa wae njaluk panganan apa mesti enak to, Mas. Wong kundel kuwi Mas nyambut gawe kerja ya. Malah kombi sing jaga. Cangkem pokoke kombi. Dek siapa? Namanya siapa? Namanya? Piye, piye? Nyuwun sewu, Mbak. Injih, Paring Mas. asma sinten? Kula Dia Sekar nih. Walah, Mbak Diah niki to. Nggih. Mbak Diah, Be. Krungu to? Krungu. Anu rumahnya mana Mbak Dia ya? Masa bahasa Indonesia ora ngerti. Dalemipun pundi?
Masa bahasa Inggris. Jajal bahasa Inggris iso ora kowe? 1 2 3 4 5 6 shot dot tok dot I'm going fuck off. Mas. Kuwi sing keri basa Arab lho, Mas kuwi. 1 2 3 4 5 6 shot dot tok. Kuwi huruf ijayah, Mas, huruf ijayah, Mas. Jaya. Kok ijayah iki lho. Iya. Namanya siapa cantik? Mau tak. Mas, Dalem. sampean mareni dhewe to. Biasane gandengane sampean kaya sing gundul kae iki to, Mas? Oh, lagi Sampean ayu kok makane dhewe? katarak. Kok dhewe? Aku saiki dhewe, Dik, wis tak. Lah ya jane sampean kaya ngejak aku sampean ada-ada kok kono dhewe. Aku seneng dhewe kok, Dik. Ya Bukannya Allah, lah sing gundul iki ning ndi? Sing gundul. Sing gundul kae lho, sing gundul. Oh iki, Jare kok gak sopan. ora jare Pak. Arep nyapo? Jare Pak. Dasku apa Stop. Mas. Sakjane aku gak sengaja, tapi kok sen maklek ning ngene ya, Mas ya. Ya sing marahi gundul ya lho. Mbak, ini persembahan untuk Kak, aku arep nyanyi dhewe. Ora sopan. orang ngono sayang. Arep nyapo, Mang? Yes. Kamu arep melecehkanku. Aku arep melecehkan. Sakit hatiku, Mas. Sing kene yo to. Nimbang ta? Kok iso meri lho, biar kayak iki. Iya. Cantik. Iya. Ini nanti sebelumnya satu buah lagu bersama kamu ya. Cuma lagunya Minor. Nadanya W, Mas. nadanya Ning C. nadanya anu apa? Mas. Tenang ya. Alamate anak kuwi. Lagumu lho apa kok gandrung kok. Pentol cilok. Yo. Iya sabar ya, engko ditembas nih karo Mas TV ya. Dilihat. Iki lho pahit, gak enak iki. Wong ayu tresna. Sarane nek api. Iya. Diteresne, Mas. Mas, teresna. Nah, saya. Ya. Piye, B? Arep ning ndi? Wis menang pra. Jangan itu. Apa lho? Gak apa-apa tapi. Lampu kok. Gak apa-apa, Mas. Ayu Senadyan. Aku karo iki aku. Karo iki. Wi gak Iya, penak wi. aku golek nek. Duh, tuwo iki sesek. Mas. Ora apa-apa. Pesane udah kecewa nih. Kayak gak. Balik gesek balik. Aku karo iki aku. Kuwi mau gak penak. Kayak sama no gak penak to, Mas. Ganti aku. Senadyan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal sirna. Dramatis aku. Delan, aku romantis to. Aku lagi iso digendong karo kono. Apa? Kowe enak. Sek enom apik. Lu tuwa. Apik iki. Kok diwur-wuri wedak erosin mang lho, Be. Gendong, Mas. Gendong. Adewe lek romantis ya, Mas ya. Adewe romantis. Aku gila to sing. Ra iso. Bojomu iki ya iki pilihanmu. Ra iso kono. Dadi wong ki sing setia. Sing setia. Kok sing biasa to. Kaya iki lho anggun apik lho. Kok ngono kudu trimo. Kowe mau nenom ya apik, Be. Oleh-oleh nek rabi ning KUD yo ngene iki. Rabi ini KUD to, Be. KUD. Oh, KUA kok KUD lho. Anu kek njaluk piye? Gendong, Mas. Gendong. Gendong. Gendong, Mas.
Kok bayar? Enggak tahu. Aku bayar. Aku tau gitu kok bayar. Yang iki. Yo digendong paling ya. Gendong ngarep. Ngarep. Gendong ngarep. Alep. Ayo Mas. Ora apa-apa kowe ndidongkrake kok, Ndang Bi. kok, Mas. Iya iya. Piye nek gendong cari ini? Gitu. Karo nyanyi, Mbak. Senatian nyawa hancat saka raga. Mana lho Mas? Aku Iya. Ora ngono. Kowe aja ngene. Lah nyapa? Koyo mau kowe iki. Aku pasang kuda-kuda. Ora usah pasang kuda-kuda kowe wis kaya jaran lho malah pasang kuda-kuda. Kowe tenang ya. Tanganmu sing tengen, sing kiwa. Karo nyanyi. senat Kene tarik Mas. Tarik. Wedan iki. Yo, KDRT kowe, Bi. ya ampun Mbak sing anggun memang nek gludung tenan piye? Kebater tarikku. Kabelen ngrempet sikil. Lah jering tarik ini Kuwi KDRT kuwi. dicontohi to Mas Ndek rono kowe. Yo. ngene lho Mas Piye dia? Dek. senatian nyawa Rangkul. hancat Oke. saka raga. Aku Mas. Cepet to Mas gendongan Mas. Ngono lho Mas. Wis biasa pula tak bedel Wis ngene Mas. Pilih satu di antara satu. Kowe tak gendong, aku sing mbok gendong. Ayo Be milih Be. Ayo Mas. Kowe nek ora gelem gendong, kowe tak gendong. Iya tak gendong. Ayo Be. Wis to. Senatian. Ayo Mas gendong. Siki barangnya rusak gitu Wes iki bojomu digandrung. Sayang. Iya, Sini cantik. sayang. Habis Iya. tanggapan malam hari ini besok kita jalan-jalan ya. Iya, besok Sayang kita pengen jalan-jalan. kemana sih? Aku pengen ke taman yang situ loh. Oh, nanti kita renang-renang ya. Iya, di sana Aku ya. mau Mas. Aku juga mau jalan-jalan loh Mas. mlaku-mlaku sing dipangane ra ono mlaku-mlaku. Kerja duit ge mangan, ge nyekolahne anak. Sayang, nanti Iya, kamu sayang. minta oleh-oleh apa? Pengen baju apa ya? Aku mau baju yang bagus, Oh, mau baju baju renang. yang dress. Baju renang ya? Buat besok. Aku ya pengen kotang nyar Mas. Pengen renang. Kotang. Kamu nanti renang sama aku ya. Aku pakai celana yang pendek. Nanti kamu gasa katoan. Sayang. Dalam sayang. Makanan favorit apa sih Aku kamu? mau sate. Oh, sate. Iya. Aku sukanya hamburger. Hamburger besok kita beli ya Mas Iya. ya. Karak kowe sedeng gak kowe? Apa tuh mangan sing apik-apik kuwi? Kok karak wedan. Sayang, habis sayang. makan minuman favorit kamu apa Aku sih? mau jus. Oh, jus. Kok sama sih? Aku juga jus. Iya, besok beli jus ya. Jus ya, kita minum jus ya. Besok beli jus ya. Kowe kok ngombe jus malah kok wetengmu mules, gak pantes ya jus kuwi. Aku jusen. Aja jus. Apa? Kowe karek ngombe arak kok. Seto, wedan iku. Kowe tak sasaran nyanyi. Wedan ayo nyanyi. Wong ayu tresna mukinaryo tombo. Aku lungguh ngono Mas. Gak bisa toh Mas. Ning Iya. batengku. Oh kok butuh jonggol ya? Apa? Aku coba lugu. Sayang, Dalam kamar. sayang. Dalam saya. Apa be? Astagfirullahaladzim. Apa lho iki? Oh dijak Kok wudu ya? Walah. Kok malah wudu apa batal? Najismu golado. Yuk kita mainkan bersama Surya Surya Buana. Menyiapkan piye? Ojo guyu. Stop, bro. Siap. Mas, bunyi lah sakai siap. Siap, bro.
Nih. Barisan lencang kanan. Yuk. Aku nutul nang kancane. Lencang kanan sekali ya. Ini. Tegak. Yuk. Luruskan maksudnya. Luruskan sekali ini. Mundur. Wah, kok kamu luruskan. Coba berikan mulai. Satu, mobil itu. 1, 2, 3. Berikan mulai. 1, loro. 2. Pon sarpon kali itu ya pon. 2. 1 kali. Ya. Pasangannya. 1. Kukur lho direncang aneh lho. Iki dialai gundul ki lho, aku wis sing 1 jujur ayo. Hitung mulai. 3, 4. Kek. Oh iya. Olah ijek ana wonge to. Piro? 5. Bahasa Inggris apa? No. Bahasa Inggris 5 apa? Wif. Five. Ya, bener. Pinter nih. Oh pinter lagi kayak. Lagi berhitung dalam bahasa Inggris. Ya. Bahasa Inggris. Berhitungnya bahasa Inggris apa? Weh. Berkalkulator. Kalkulator. Kalkulator gak hitung-hitung. Oh iya. Kalkulator ready. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Oke, siap. Pinter. Jenenge kenalan to Kenalan sih lah. Jenenge siapa iki? Rifki. Siapa? Rifki kelas piro? 4. Cita-cita pengen jadi Polisi. polisi mosok endi? Maune polisi dilongkas polisi. Kok wis sunat durung? Durung mosok ben iso dhuwur. Sunat nanggap apa? Nanggap siapa? Syafaat. Sholawat lah. Solawat. Nggih kono, Bet. Ya ampun cacil ya. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam. Tapi ra apa-apa paling enggak. Tapi bocah religi Jombang Mas santri. Mas Rizky, Mas apa mau? Rifki. Cita-cita pengen jadi apa? Polisi ya. Kowe jare pengen polisi besok 18 Agustus. Apa? Karnaval kowe. Karnaval. Cuman moga-moga tercapai ya. Rizky. Namanya siapa? Perkenalkan Nama saya. Mudun ning jeding sik. Mbak Empet malah metu lho kok. Wetenge lara. Les. Saya jenenge. Namanya siapa? Pantot. Bani. Saya wis tau lah. Bani. Siapa? Bani. Bani. Oh, Bani. Bani kelas piro? Kelas Kowe kelas piro ke Wis sekolah? sekolah pira to jane? kelas 6. Lanam. Anake sapa nek Sapa? sapa? Anak manusia. Sing ngomong anak kowe jaran sapa to ban ki ya. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah, ya Allah. Anake sapa? Manusia. Manusia. Bapakmu jenenge sapa? Bapakmu jenenge sapa? Cak Bayu. Sapa? Cak Cak sapa? Cak Bayu. Cak Bayu. Oh, Cak Bayu anakmu Bayu iku manusia ya. Manusia. Iki dicek sik. Lihat tangan mana tangannya? Tangan. Lihat tangan. Yo. Lihat kaki. Kaki. Oh, saya lihat kaki. Loh, Oh, sandalane pae ben digawe ya. Anu pengen jadi apa? Nih. cita-cita. Pengen jadi apa? Cari tobrut. Kowe iki Cari tobrut. Waduh, Bayu, anakmu pengen golek tobrut lho. Tidak boleh sekolah sing pinter ya. Nek arep golek tobrut karo Pak E ra apa-apa. edan. Nih. Namanya siapa? Celo. Lo ojo. Namanya siapa? Celo. Kelas piro? 4. Pengen jadi apa cacane? Maling. Oh bener ayane.
Ngene lho, tak critani ngene lho. Kowe mau pengen dadi apa? Iki aku paham. Paham piye? Iki pengen dadi Maling. kowe pengen dadi Polisi. polisi. Kowe mesine matur suwun karo iki ya. Sampeyan ki gede dadi polisi, iki dadi maling. Dadi sampeyan kowe iso nyekel kancamu dhewe ya. Bisa mundak pangkat yo. Kowe iki ketok sandal lemu nyolong ki mau iya ora. Balene ra iso. Ora iso iki sandale sapa mengke? Lah kok sepuro gedene kok oh sandale sapa? Tapi yo ora apa-apa lho, Ndro. Piye, Mas? Wong jenenge Jem Sunan Kalijaga sadurunge dadi sunan kan dadi rampok. Yo, yo. Insyaallah sampeyan entuk barokah iso dadi ulama kondang. Amin. Piye? Ki sapa iki? Rifki. Koyo udine gila ora kowe nyapa to? Ki nek kowe gelo idonono le, idonono. Apa namanya siapa? Rifki. Rifki kelas 5. pengen jadi apa? Tak ngerti. Anu sesuk nek wis ya WA aku ya. Ya WA aku pengen Gak duwe nomere. alah takokno Bayu kuwi mau lho ngerti. Bayu manusia mau to. Pengen jadi apa, Le? Gagelan Sing tenanan sing pilot apa dokter? Presiden? Ora ono ndase kok mau tonyo-tonyo. Ora apa-apa. Aku karo anakku biasane ning omah ditonyoni. Iku tanggep anakku. Gagelan kok ora kat. Jenenge sapa? Rehan. Sapa? Rehan. Rehan, kelas 6. kelas 6 pengen dadi apa sih, Ben? Bengkel. Bengkel. Wah, Paling kowe bengkel untu akeh to. ora bengkel. Saiki sapa sing apal Pancasila kakei? Saka kowe sik. Ayo, apa? Pancasila. Pancasila. Terus. 1. Orang kowe ku kena penyakit asma to. Kok Pancasila 1. menghayati sik alus Polisi kok sing tegas. gas kene cekelono dhewe minder kok Ayo, tidak boleh dibuat mainan ya Pancasila ya. kene do maju lah kene maju lah dadi apal Yo. Pancasila, yo. Pancasila 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Terus, 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. terus, 3. Persatuan Indonesia. terus 4, 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam bermusyawarah dan perwakilan. 5, Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. 6. Sudah toh? kowe malah sing ora apal wah tepuk tangan hebat lulus Terus. Nah, sangu cukup nang. lho jukono ya duitmu dhewe ki kok kamu duitmu Anu, ya. Ayo. Lah sik kene. 2 juta ya Yo kok sik kok tenang. 2 juta ya Bayaranku beniki 1.500 kok 2 juta yo. dagelanku diniati ibadah ya be ya 1. Ketuhanan. Sing ngomong Pancasila sapa? anake Bayu iki nemen ya yo Bayu Anake Bayu iki tobat. bayar sik kok lali malah Kok sik. Apalno anu jeneng rukun Islam. Rukun Islam iku ana 5. Siji syahadat, loro salat, telu zakat. Terus. 4 puasa, 5 haji lawan kuasa. Ya Allah Rabbal alamin. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. malah mbok kok mati ngopo ki lho Lah kaya puji-puji. Bener ya, bener. Kowe gedang kowe. sing wis kono mikir kono lah ngene sing wis ben ketok Presiden Republik Indonesia sekarang. Apa sih guys? Saiki jenenge komplit. Apa? Presidenmu sapa? Jokowi. Lho, selenggo komplitnya sapa? Bapak Prabowo. apa yo saiki Saiki gak Prabowo sok mben. apa? sih Bapak Joko Widodo. Widodo. si cair yo Saiki ulang tahun kemerdekaan RI yang keberapa? 76 Iya. Bener-bener koclok kowe. kode itu boleh tutup ya dan kayak lo wacanan tuh kayak lo 76 Songo.
Songo nek dimestik 6 ya bener. Iya. Siji lho kene. Nih. Wis, kene. Nih serang dicita apa-apa iki. Kok iki Sing mantap lho ya. Cek sik. Apalno anu apa kok anu? salat sing rakaate paling sithik salat apa? Sopo? Tenan apa piye? Lho iya. Piro? Loro. 3 gak entuk. Salat kok dinyang iki lho. Kok kula wae entuk. Oh ya, Bener ini. sepuh. Nih, Sing dadi bengkam gampang ora usah pertanyaan. Mingkem sak menit. cek kok. Kene. Madhep rene. Bebe. Biji sih. Sik mingkem sik. Jebor ini. Wes mingkem sik, Ora usah pertanyaan. Kur gampang kau. malah gempang lho kowe liyane mikir lho iki kowe ngang Mingkem sak menit. Mingkem. Yo, kayak ini. Nek to mingkem. Nih sak menit. Loh, lu. Mingkem sak menit. Kowe nek guyu batal. 20 detik. Wah, dangak to ben ngerti lah. Lulus. Sak menit kok tersiksa lho. Sik iki teko iki njaluk sangu pironan? 200. Piro? 1.000. Sing 1.000 setuju ngacung. Bisa. 200. Ayo. Piro? 1 juta. Oh. Kamu ya. Duh, Kalau sangu piro? 1.500.000. Cakep ayu to. Putri, Pak Wo. Putri sing Pak Wo putri sing sangu iki saya kasih kok. kelas kene bareng. Icul iki. Nah, kene. Nah. Icul. Tak selesai Mas ya, tak jeli ya. Ulah. 5. Iki lho jeli kono lho. Piro iki mau? Kamu mau sing dadi polisi sapa? Rifki, kene. Wes. Nih. Lah kok iki tok piye yo ora sen Mangsamu iki tok 50.000 iki tukok nomor. 1.000 dadi 60.000. Pak mulai ngangone 5.000 kok. Merdeka. Semangat. Merdeka. Kowe 50 iki lho bojone 75. Kerja kowe entuk 50. Wis kene. Balik joget dari joget. Joget kowe karo sapa mau? Ya kok urut to. Kowe tau nggo dompet ora? Ora, tak cekleng udah hilang. Duitmu nek ilang, gawakne ben nek ilang. Nih. Wis. Merdeka. Merdeka sebentar. Dang, merdeka. Siapa mau seketika iki? Apa? Kowe mau pertanyaanmu apa mau? Kowe pertanyaan. Oh, ulang tahun yang ke-76 ya. Kaya roh. 9. Iya, aku 76 salah. Jajal Iya. Aku ganteng kowe elek. Elek. Oh, kayak ganteng tak tambahi 100 mau jane Tambah wis ganteng. kaset salamu. Kene lah. Kene wis salah. Yo. Iki lho kene. Kowe iki kok kene. Wah. Pancen yo dadi maling yo. Asmane Pak Wo sapa? Pakmu tadi. Ya, merdeka. Merdeka. Oke, saket. Ya, nih. Mingkem sak detik wae ya. Wis. Bebe, jet ora 50 iki. Jet ora 50 iki. Wis. Joget sing apik, Sing jogete apik tambah 50. Ayo Mbak sapa sing urung sapa? Sing urung salah. Oke. Ayo lagune Apa Mas? Lagune requestan iki njaluk santri pokok. Apa sih? Lamunan. Apa? Oh Lamongan. Jalukane Lamongan. Oh lamunan. Ya lamunan. Mas, lagu Lamongan, Mas. Kok kowe gawe iki? Baris jogete yo. Baris rono, Mat, baris. Nah. Fani, madhep rono menghadap ke depan. Yo, lah kok yo gelem diplokono TB. Kene
kene wis. Sing oleh imbuh TB. Wis sak grup iki karo aku kok.